Kembang pratibang rerayungan Ormamba katon pepulatan kembang karang sungsang yam-yam tilam perjiwatan boyo mirah boyo inten sun remet boyo dadi ndika diajeng Wisnuwati sapa duwi bojo jonggrong-jonggrong tak sawang jejer klawan pun kakang malang gelungi yayi mesmo sak delingan nyangka tamba bratanipun kakang diajeng kepunden kok wonten mercapada Koko Prabu mboten wonten Dewi Wisnuwati wontenipun ingkang rayi dasar kula kepanajeng watri paring pangandika menika para kadang sedaya sampun sowan Koko Prabu sak lumahing bumi sak kurbing langit ora ana wanita ingkang tak tresnani kejaba mung Yayi Wisnuwati kang tansah animbulake rasa katresnanipun kakang jagat Dewa Bathara Yayi kula tringet Purwadasina sedaya para kadang sampun sowan Yayi Prabu ampun ngantos lajeng kagungan penggalih ingkang boten sae Wisnuwati boten wonten ing neraka ing saged sowan ngersanipun Yayi yen pancen Yayi ngersakaken badhe mbaya Wisnuwati boten perlu utusan dumateng sinten kemawon kejawi ing neraka sagah Ambudidaya wanita menika putranipun sinten lan saking pundi Yayi kula trenget Koko Prabu aduh kadangipun kakang diajeng jeneng sira ingkang ana pasuwanan Yayi kula nuwun inggih Koko Prabu Koko Prabu kados pundi Yayi sedaya para kawula menika nekseni anggen kula gandrung kapirangu kalian diajeng Wisnuwati sedaya sampun miyarsa ing dados pangudarasipun Yayi ngantos kawijining lati ndadosna kawuningan Koko Prabu estanipun dinten nika
Kula gandrung kapirangu nanging boten gandrung kalian bondo donya. Mas Picis Raja Brana ingkang rayi gandrung kalian wanita calon jatu kramanipun ingkang rayi inggih menika Dyajeng Wisnuwati putra Narendra Dwarawati. Sampun dawah wiraos kula yen to kula mboten saged astrolumiat kalian ingkang rayi Dyajeng Wisnuwati trimah kula mboten nyipati gelaring jagat saklami-laminipun. Koko Prabu yen mekaten yayi kula triutusan dumateng sedaya para kadang supados sowan Praja Ndrawati nglamar Dewi Wisnuwati. Senajan to mboten karana kalamar yen to saged minangkani panunipun menika ing calon dipun ladosi ingkang mongko kula midhangetaken pawarta tembang rawat-rawat ing sampun kabeta dening Mbok Bakul sinambi wara. Panunipun Dewi Wisnuwati mboten mujudaken bondo donya Mas Picis Raja Brana. Namung mujudaken pusaka tiga wicalanipun ingkang awasta. Jamus kalima sabda songsong tunggul naga sa tumbak Karawelan. Jagat Dewa Bathara. Kadangipun ingkang Raka Yayi ngepareng aturaken kawulingan. Yen pusaka menika estunipun boten wonten ing kukuban Tanah Sabrang. Ingkang kagungan Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Inggih mongko pusaka menika boten saged dipun surnampir, boten saged dipun lintoni bondo donya Mas Picis Raja Brana. Inggih. Yen mekaten Koko Prabu boten perlu, Koko Prabu lajeng menggalih badhe palakrama kaliyan Dewi Wisnuwati. Dalan pitumbasanipun wanita ingkang saestu boten gampil. Yen menika mangke dipun lajengaken tundhonipun badhe ngawontenaken kedadosan perang ageng. Lan ambeta pangorbanan ingkang langkung kathah Koko Prabu. Dening utamaning nata Berbudi bawa laksana Agung yen paring dono angge ganjar saben dina. Mekaten kawontenanipun boten perlu pusaka dipun surngampi lan boten perlu ndeku-ndeku wonten ing negari Ngamarta. Malah saged boten saged pusaka badhe kula dusta piyambak nyumanggaken negari ing Giri Purwaka. Kula sumanggaken Koko Prabu sakadang kula nyuwun pamit lara saking kraton Giri Purwaka. Yen panjenengan saged angsal damel menika ingkang gayuh mugi saged anjalari mukti kula kaliyan Dyajeng Wisnuwati. Namung yen lampah kula menika mangke mboten saged angsal damel ingkang rayi nyuwun pamit pejah Koko Prabu.
tata gati wisraya sindung riwet prawara gora rupa wisikan magulingan gora lir sangka kiri mawa sindung yen lumaku prajurit kula nuwun wonten paring dawuh Rekyana Pati. Aja nganti kelayatan kowe sak kancamu tak timbali maju dina iki enggal padha dawana semadya tata. Sawisna gamaning prajurit ayo nderek gustimu jengkar sangka praja. Badhe tindak dhateng pundi lumawat ana negara Ngamarta nglembut pusaka kanthi kadosta momor sambu yaiku kelima sada tumbak para welang lan payung tunggul naga. Yen nggone rumaksana sesembahmu kanthi tata tentrem ora ana alangan siji apa syukur bejo sing dijaga mbok menawa ana gedhentu sing awang-awang sandhing rata belanana nyuwun pamit Rekyana Pati nata pabarisan kepareng rencang-rencang dubliksa kagem palaken ngati-ati. Saing Ronanggono kiyo magawi gelar sira negara Ngamarta kowe kok. Marginipun kula mboten pangling dasaripun kula sampun ragi wungsal wangsul wonten ing jajahan negari Ngamarta. Lah kersanipun ratune jenenge sapa kok? Prabu Puntadewa.
Apa bener kagungan pusaka Klima Sada tumbak Karawelang lan Songsong Tunggul Naga leres? Iki bakal disuwun ngampil Yayi. Kinarya Sarana nggone bakal mondhong Dewi Wisnuwati. Kowe angel, yen angel. Yen dipun suwun ngampil angel. Didoli bondo donya piyambakipun ora kemelikan karo bondo donya. Dituku ora seneng numpuk dhuwit. Yen Puntadewa niku cah ora seneng kok numpuk dhuwit, malah seneng utang-utangi niku. Para abdi-abdi niku sing padha kereputan-kereputan niku cak dadi utangi 5.000. Prabu Puntadewa pancen ber budi bawa leksana. Cok gelem tetulung raketan yo cok. Mondo kene ora kalah. Ajeng dingin apa ta? Boyong Wisnuwati. Oh, lamar putri. Iya, pancen sing marai sehat. Karepan iku pancen garwa niku kok angger kepengin duwe bojo ini pancen karepan man sehat. Iya. Ya ta, Kang? Diriwahi ngoyo-oyo ngono kuwi ra. Golek sandang pangan kuwi sing digolekke garwa putra. Kula piyambakmun jaman semanten nggih duwe karep arep Palakawa niku wis ora wedi gluduk. Ora wedi nggon peteng, ora wedi turun jaratan kok lakoni kok jaman ajeng angsal kali mbokne bentik niku. Iya ta, Kang? Pancen kena nggo betah melek kok. Wondo kene ora ta. Ayo apa ora? Ayo. Nek kowe kon ngetutke bojomu kena bojomu agek repot. Ngera golek meneng rekoso kowe kan. Ah sebabe bojomu ora operasi ta. Idak rampung nyawamu mirang-mirange wong tuwa ora. Mulane kuwi tok rewangi gelaran ngono kuwi. Ayo. Sapa milung? Kang Togog niki. Ning nggih wong niku mboten padha kali Kang Togog nek do ngagek dikarep ya ora kaya Kang Togog niku terkadang cek jedul isu. Kaya nyandak sapu yo resik-resik. Nek do ora do ngagek bodong ya dikongkon men terkadang sangune entek wong ora lunga-lunga. Ora omong tendang sisan ora. Yayi Prabu bakal maut marang Praja Ngamarta yen pusaka direka Decarapa ora diparingake bakal didusta. Ajeng dicolong. Iya, Kok. Yung. Niku mangke calone bakal ngrekoso niku. Sebabe panjenengan badhe ndusta pusaka saweg dipun raosi kemawon ngrika sampun sami mangertos yen to iki dina bakal ana maling aguna kang nyolong pusaka iki. Upama ta para priyagung Ngamarta niku nuju katawengan pepeteng kaling-kalingan pepeteng teksebut saged lampahan pusakanipun sami ngertos piyambak iki arep ana maling yaene engko awake dhewe lunga saka kene ngalih kono kan. Pusakane dosa alian dhewe saged. Ejian. Pusaka kok ampuh temen Gop. Lah nggih, menawa pusaka jaman rumiyin ora ngomongake gaweane pandhe tukang. Niku rumiyin pancen titah mercapada wani karo dewa nampa wewelaking Jawata dadi pusaka. Klima Sada niku dongane biyen ratu jenenge Prabu Klimantara. Payung niku ya ratu biyen jenenge Prabu Tunggul Naga. Tumbak niku biyen satriya jenenge Raden Karawelang. Iya to, Lung? Heeh, aku kelingan kok Karawelang ki rak. Adine Karaluke. Karaluke ora. Waton Kara ora. Melu aku, Gop. Wis aja semantoga kowe nderekke Koko Prabu karo aku. Mungkin pancen ana apa mengko wong Ngamarta sing bakal
nyekel Koko Prabu bakal tak rampungi nyawane. Waduh. Aku senajan wanita-wanita prajurit wani mati togok, wani Pancakara aku. Rondo mempeng. Ah, ya mengake omonge. Kowe tekan kono urus Janaka yo nyethuk ralungan. Ha sebabe kepencut. Apa Janaka iki bagus ngono apa? Wah, sampeyan nek weruh Janaka pun semlengereng. Janaka ya bagus, putra wayahe sing jenenge Gatotkaca Antarjaya bagus. Tenan kok. Terkadang semyana gek prisa para kanca-kanca pradanggaman kepencut. Iso gelem digawa temen. Sing ora. Toto melok monggo kula dhewe saiki aja nganti kalian.